Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepanjang malih kalian Bu Arin Nuri Indati wonten ing pembelajaran YouTube channel. Sak menika mlebet dasarkan wonten ing materi serat ujiatama pupus tembang mecepat pangkut kelas dosa. Serat ujiatama yaiku karya sastra Jawa Gagrag Anyar kang ngemot filsafat Jawa mriki bab kawruh manunggalaning kawula Gusti. Ini serat ujiatama niku pikantuk saking sastra Jawa Gagrag Anyar. Wonten filosofi niki mbak, sak menika sumangga disinau sak ajengipun. Teks iki ditulis dening Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya kali sertifikat KBPAA Mangkunegaran Sekawan kang lair kanthi asma Raden Madjudiro ing dina Senin Paing tanggal 24 taun Jumadil Lindhu sansaya taun Jawa 1738 utawa taun Masehi 3 Maret 1811. Tembung serat ujiatama sak menika dumadi saka telung wanda utawa tiga suku kata yaitu serat, widya, kalian tama. Nah, niki jadi teges yamba. Sak menika serat teges tulisan utawa kasusastran. Widya berarti tegese kawruh utawa ajaran. Lan tama dumadi saka tembung utama utawa kang apik lan becik. Jadi serat ujiatama menduweni pangertosan yaitu salah sijine kasusastran kang ngemot kawruh ajaran kautaman uga kaluhuran uripe manungsa. Nah saka telung wanda utawa tiga perkara sepuluh nggih. Nah sak menika saged dilebetaken wonten ajaran kautamaan tamunipun kagem karupane manungsa. Nah, serat ujiatama kalebu salah sijining kasusastran Jawa kang banget midhuwur lan unggul. Mligi ana ing babagan wonten tembung uga kautamane yen menika karipane manungsa. Nah, miturut nih, nah, penemune saking Ngayogyakarta, serat-serat kemau saged niki kaya isih cedhak. Nah, karo babone, nah sak menika mlebete wonten ing tetembangan panggur. Nah, niki menawi lare-lare asing minau, niki wonten linge yambak mengke saged dibuka. Ngaten nggih. Nah, niki pupo panggur nggih, sak menika salah sijine tembang macapat kang duweni watak munggah dhuwur. Nah, dadi watakipun munggah dhuwur niki nggih. Saged menawi badhe nggayuh kalian gepok senggol kalian ingkang kasainan. Menawi nggadahi angen-angen utawi kekarepan, nah sak menika kedah wonten gegayutane kalian ingkang barang ingkang sae. Ngaten nggih. Dados damel dreda mungkurane kadonyan. Nah, upama piwulang iku piwulange nggih sing dhuwur. Nah, umpami tresno, nah niku kasrenan sing pinunjul utawi sing wonten kanyatan nggih utawi ketingal. Saka tentemu iku banjur akeh maneka warna tembang lan gendingan kang kanggo jeneng pangkur. Nah, niki jenenge jenengrahanan. Katen nggih niki namung kurang langkung semanten materipun mengke tetes kuara sangat menawi ngrembak babakan tembang serat video tomo. Nah, sak menika mengke enten blendrehane kiambak-kiambak. Mbok menawi Ibu cekapi pertemuan dinten sak menika Ibu pungkasi pembelajaranipun. Nah, mbok bilih mengke wonten wekdal saged pepanggihan pertemuan sak lajengipun. Lahiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.